Elsa Ciklo Didis Wadi Ciklo Lo Didis Elsa Perintal Audio Matur Semandungun. Nuwun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puja lan puji syukur karsa kunjuk dening Gusti ingkang gakarya jagat. Bilih menapa tarsa tansah pinayungan bagas ugi berkah barokah saged nglempak wonten ing dalemipun Bapak Sunarji dalah Ibu Suyanti utawi Bapak Keri Ibu Keri ingkang kaparingan dajat ngunduhing nikahaken putri ingkang paring asma Diajeng Ayu Desi Tiara Putri pikantuk Raka Mas Bagus Hafid Nur Pratama Mijil saking Kadipaten Tugu Trenggalek. Alhamdulillah ugi sholawat serta salam katunjuk dening Nabi kita Nabi Muhammad ingkang tansah wiratan duka tenggo pidadahipun wonten ing dumugi sakmenika tumuju mangke wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi ngaturaken matur gunging manwun tanpa pepindhah kagem warga agung Bapak Sunarji dalah Ibu Suyanti dalah Ibu sakeluarga bilih penapa sampun kersa animbali kala sakadang kanca saking warga agung manunggal reksa budaya campur sari mijil saking Kadipaten Kelutan Trenggalek ingkang alhamdulillah saged sowan wonten ing kawadan Gondang Tulungagung. Ugi tenggo pangestu kagem kinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi enggal-enggal pikantuk momongan ingkang saleh dalah salehah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi ngaturaken matur gunging panuwun tanpa pepindhah kagem keluarga agung belenipun Bapak Sunarji dalah Ibu Suyanti sakeluarga bilih menapa sampun kersa animbali kawula sakadang kanca. Mugi sabibaripun anggenara conton wonten ing dalu menika tansah pinanggih rahayu bagas kewarasan ugi tansah pinanggih rejeki kang barokah fidunya wal akhirah. Amin. Ugi boten katelepen ngaturaken matur gunging panuwun kagem jajaran kepemerintahan desa Gondang wonten ing Kabupaten Tulungagung. Bilih menapa sampun kersa paring izin anggenipun belenipun Bapak Sunarji dalah Ibu anggelar hajatan wonten ing dalu menika ugi boten katelepen matur gunging panuwun kagem jajaran keamanan dari kepolisian ugi TNI ugi bantu izin anggenipun gelar wonten ing papan pagen agung sak menika. Ugi kala mangke kala sakadang kanca saking keluarga agung manunggal reksa budaya campur sarinya Indonesia ingkang dipakarsani dening Raka Mas Bagus Tekong Saputra Mijil saking Kawadan Kelutan Trenggalek kang paring lipur paring tetembangan gegojèkan dumateng kula pribadi ugi kadang lanang kula Raka Mas Bagus Jo Amit wonten ing dalu menika ugi ambantung gelar pagen agung saking keluarga agung manunggal reksa budaya ugi wonten ing dalu menika kabantu dening para kadang dulur saking Elsa Super Jedug Legernya Indonesia punya audio ingkang sampun kondang kaloka wonten ing Kawadan Jawa Timur khususipun Nganjuk punya matur sembah nuwun sanget Kang Mas Guntur dalah kula kanca ingkang sampun bantu kroyo-royo anggening pagen agung wonten ing dalu menika. Kang Mas Joame sithik saithik katurke donga ugi ngaturke salam kala semanggahaken sumangga. Nggih. Dungane sami kalih jenengan Allahumma amin. Amin. Wis mok entekne donga. Ya. Dadi aku karek ngamun. Oke. Nyeten Kang Mas Amin. Nggih, boten usakaken gojeke. Nggih. Tur mengko dibajutke dening anggenipun pagen agung saking keluarga agung manunggal reksa budaya adoh paran saka Kelutan rawuh wonten ing Kawadan Gondang Tulungagung iki ugi ditenggo kalih Big Boss langsung Bunda Siti ugi rawuh matur sembah nuwun sanget ugi Kang Mas Tekong ugi sak bala kanca matur sembah nuwun sanget aturke salam mambuka ugi salam hormat saking para kadang dulur manunggal reksa budaya ku sumanggahaken.